Hukumane saliyane ditapu entong, cangkeme disoki rinso, terus sikat nggih sikat. Jane lho bel rotol kabeh untune. Tak ilat-ilate nduk. Wong wis tuwek kenyih tukang ngrasani. Sopo to, Bel? Sopone ra kuwi. Alah, kuwi to. Lha kuwi lho anake dirasani, mantune dirasani. Apa maneh kok menungso? Pitik muni cukur-ukuk lho sik dirasani, sik ra bener. Sakjane wonge ya tekun ibadah lho, Kong. Alah, Bel, saiki lho tekun ngibadah lho ora jaminan wonge kelakuane apik kaya sing diibadahne. Wong penggane centak-centuk, penggane cangkeme. Lah iya, apa ora wedi ngono kuwi? Lah wong ngono kuwi lho wis rande wedi, aja nek kok menungso wong sing gawe uripe diapusi, dirasani kok sih. Gek banyakan rata-rata wong ngono kuwi mesti wonge kuru nganu. Wong iki kuru. Sampeyan ya kuru kok aja tukang ngrasani. Ya ora Bel, apa lho paedahe tukang rasani diwas lambene miren. Aku ngono ngerti kok, sok ning kanane lek tukang rasani kan ditapuki entong. Sak liyane ditapuki entong hukumane apa neh, Kong? Hukumane saliyane ditapuki entong, cangkeme disoki rinso, terus sikat nggih sikat. Jane lho Bel rotol kabeh untune. Sak ilat-ilate ndluduk.